ringkih tanpa duwe daya tanpa duwe kawibawan kuwi wis memper mergo nganti ripalungguhan iki yen bab daratan wis dikuasani wis dipandhegani karo anakku si Antarja ing bab ngantariksa utawa gegana wis diayomi dening anakku Gatotkaca nanging nganti ripalungguhan iki durung ana senopati ingkang ngreksa ning lautan kanggo njaga marang keutuhane Sengkuni Ngamarta. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh nggih anak Prabu Jaka Pitana. Bapa Durna. Wele-wetes melu gimbal manyar-manyar kados pundi nggih? Kakang Narpati ngawungga. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Yayi Prabu Jaka Pitana. Menapa to sebabipun pasewakan ripalungguhan samangke ndika sedaya tebih kula awe cedhak saya kula raketaken karana wonten bab wigati ing badhe kula babar Blaka Suta blak kotang terus terang Nadyanta Duryudana dadi ratu Ngastina dadi ratu Mblegedhu keceh bondo kemul kamukten wenang nepak bun-bunane wong sak negara Ngastina nanging ripalungguhan samangke raos sing manah kula samar lan kuwatir melang-melang kaya ninggal bayi pinggiring balumbang ingkang gumana musik salebeting batos kula boten wonten sanes kejawi namung satru mungguing cangklakan klilip mungguing netra mungsuh bebuyutan nenggih para Pandhawa Nadyanta sampun cetha pratila bilih para Pandhawa menika kulit daging kula nanging candranipun kaya banyu karo lenga wiwit kuncung ngantos gelung boten saged rukun boten saged manunggal malah kepara menawi para Widewi purun boten purun Pandhawa lan Kurawa badhe nyabrang getih wonten madyaning Baratayuda Jaya binangun kula saged nggambaraken Nadyanta Pandhawa nika mung limang lintir Puntadewa Werkudara Janaka kembar Nakula Sedewa ning nyatane wong lima duwe kaprawiran ingkang ngidap-ngidapi kosok baline para sata Kurawa kinadyanta jumlahe 100 ning rembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa merga Kurawa ki petingane apike ya mung loro siji kon mangan loro kon poto dadi le dandan minting-minting wiwit saka magrib mawi intine mboten kok nembang lan napa ning butuhe arep poto niku pol-pole nggih tiyang 8 niku wong 8 niku yaine pota-poto nggih kocap anggere jam 1:30 esuk terus turu dek engko kula saged ngukur menawi Bratayuda dadi tartamtu para Kurawa badhe kasor Duryudana badhe jengkelan kuwandanipun glundung mustakanipun bosok koklok dipun rubung laler ndika kabeh pendak sasi kula blanja pendak taun kula undhake pangkate sampeyan kula mulyake dene samangke kula genti njaluk kasetyan lan bekti sampeyan dhateng negari Ngastina dhateng Duryudana Hanjrah ingkang puspita harum kasliring Sekar kadung kong ngaskan dan
maweh raras kananing driya Kawula nuwun sewu Kirana Prabu Jaka Pitana kalilan ingkang bapa ing Sukalima nderek sumela atur. Leres sedaya ingkang dados sabda tema paduka magepokan kalian bab kaprawiranipun Pandhawa kalian Kurawa ngibaratipun timbangan menawi dipun timbang saestu tartamtu badhe njomplang Pandhawa mung 5 ning mentes nyatane Kurawa 100 ngrembyak kakehan cacah ngreda kakehan jiwa menika pancen leres. Mangka nadyanta nalika semanten anggen kula nggulawentah dumateng Pandhawa lan Kurawa nalika sami meguru wonten ing Sukalima menika yektosipun boten wonten ingkang kula bentenaken. Kula menika dados guru utawi dados dwija menika adil. Mboten pilih kasih mboten ban cindhe ban siladan. Ning nyatanipun para Pandhawa gangsal menika anggenipun mersudi dumateng indak ing ngelmu lan muwing kawruh menika pancen wiwit nalika isih bocah menika saestu anggenipun kepengin budidaya murid dadi wong sing pinter menika saestu buktinipun apa menawi kula wulang yen ngerti mesti wae ditulis yen mboten ngerti ditakokake tekan ngomah banjur disinau benten kalian para Kurawa menika jumlahipun menika 100 saben-saben tak wulang yang mlebu namung tiyang 4 niku mawon mung Dursasana Darmagati Citraksa Citraksi. Angger kula wulang meli malah ngedep meja cendhek ning malah domino cobi. Diwulang karo gurune malah domino mboten gatikaken piwulange guru menika lak mboten patut babar pisan. Gusik Kakang Durna. Kowe aja kleru. Kok banjur kena ndak arane kowe mbutuk lor kena kidul. Yen mung duwe Pati Sengkuni sing kleru kuwi gurune dudu murite. Kok iso ngarani gurune sing kleru? Merga ana guru sing mban cindhe mban siladan guru sing ora adil. Dasare kok ora adil? Nyatane Pandhawa 5 kuwi dadi kabeh. Lho, ngene lho. Guru karo lemahe utawa karo sawahe. Ewadene guru kuwi dadi bapak tanine, lemah kuwi murite. Kowe tak kandhani, Pandhawa kae ngibarate lemah sing loh, lemah sing subur. Mula tak tanduri apa wae mesti tukul ngrembuyung nyenengake. Kok sok baline para Sata Kurawa nuwun sewu. Nadyanta lemah kae lemah grasak, lemah cengkar tur dasare tilas kuburan pisan. Mula ora nek ramu tak tanduri apa wae ora dadi. Yen pancen kowe ngaku dadi guru sing pinter kudune bisa mbudidaya piye carane lemah sing grasak mau diolah apa dirabu apa dipacul digaru luku men subur kaya lemah liya-liyane. Dadi lan orane bocah iki gumantung Triwiyata. Aja gampang lupuke karo guru lho, Di. Dadi lan orane bocah iki gumantung Triwiyata. Sesrawungan 3 perkara. 1 panggulawentah Rama Ibu ning dalem, angka 2 piwulange guru ning sekolahan, angka 3 kuwi lingkungan. Nadyanta ling glonthah bapak ibu ning omah ki apik, ana sekolahan guru ling glonthah ki becik, ning lamun to lingkungane lingkungan ceroboh, lingkungane lingkungan merosa, dadi anak ya angel ditata, angel diatur. Genti saiki aku tak takon karo Adipati Harya Sengkuni. Mangka ling glonthah tumrape wong tuane para Kurawa ki apik. Aku le mulang dadi guru ya becik. Aku saiki tak takon, Kurawa tek iso bubrah ngono kuwi lingkungane apa? Lingkungane karo sapa? Serawunge kumpulane karo sapa? Ya tak akoni pancen kumpulane karo aku mergo aku dipasrahi dening Kakang Adipati Sestarata supaya nggulwentah karo para Sata Kurawa. Lah sing marai rusak ki dapurmu kuwi. Sing rusak ki kowe kuwi. Wong tuane lek nggulwentah ki apik, aku lek nggulwentah ya becik ning lingkungane karo kowe. Mongko rina mengi para Kurawa biyen tak tuntun marang dalan sing bener marga rahayu. Sing bener iki kaya ngene, Ngger. Sing leres iki kaya ngene, Ngger. Kowe aja tumindak kaya ngene. Kowe manembawa karo Gusti nindakno perintah lan ngedohi cegah. Lek mulang kaya ngono ning bareng metu saka sekolahan kumpul karo ring atase anak ratu. Saben malam minggu kok giring ning ndoli karepmu piye?
yen sampeyan mung ngeyel-eyelan negara niki mboten badhe wonten titik temu. Lenglenging driya mangu mangun kung kanduan rimang lirlina tanpa kanin yen tantulusa sampeyan kabeh apa ora mawas diri saben-saben nganakake pirembugan ngawontenaken sidang kados mekaten menika dipun tropong banjur dipun tayangaken wonten ing layar kaca wong sak negara Ngastina kabeh nekseni ning nyatane sampeyan mung bantah dredak rina wengi mung geger mung ngeyel-eyelan golek bener ning ora entuk titik temu babar pisan mesti bengak-bengok mesti njur murang tata ninggal tata krama tan wurung mar bandem-bandeman kursi sampeyan apa memper negara mangdoli wonten ngendi kula ora butuh wong sing keminter, ora butuh sing wong pinter, micara pinter guneman. Ning kula butuhake senopati sing gelem budidaya mrih patine para Pandhawa. Kapur sang murbengret sahanane kandyan kanang sing tasih maweh buka sawetun maksiring delahan agung pinuju engkar kawula nuwun sewu amit pasang Kalimantabi tinebining tulak mangu dumawaing tawang tuwak Wa Prabu Duryudana aku ingkang sowan ana ngarsamu ora liwat basaku katurwa ndak tampa gawe bombonging rasa mengko dhisik ora kok ateges Duryudana ki kami tambuh ning dasare durung wanuh Mara gage kowe prasaja kowe sapa lan bocah saka ngendi diwanuhake ya wa aku ki ponakamu lanang upamane wa Duryudana durung prisa karo aku memper merga ya lagi iki aku mentas saka samudra aku ki bocah segara mapanku ning dasaring segara jenengku Antasena ibuku ya kuwi Bathari Wrangayu dene bapakku kuwi Raden Werkudara kuwi anak Werkudara iya wa ibumu sapa Bathari Wrangayu edan wong tek rabi karo urang kuwi lambene sapa sing muni ngono kuwi njelak suwek cangkem jeneng Patih Sengkuni to edian ngerti karo aku ngerti wae aku merga patih kondang ya kowe kondang Blandar Dadu jangkrik viral kok ya elek men aku banjur ana wigati apa kowe teka ning pendopo setinggil negara Ngastina ngene ya wa yektine aku mung bakal nyuwun prisa manut tembang rawat-rawat ujaring para kawula ing negara Ngastina nuwun sewu anggenmu dadi ratu ki kurang adil anggenmu dadi ratu ki kurang bawa leksana anggenmu ngayomi kelawan para kawula kuwi
kurang tanjem lan jenjem lahir batinmu anggenmu kepingin leladi marang sagung para kawula dasih mongko mungguhe Antasena wong dadi pengarep dadi pimpinan dadi ratu kuwi dudu bebungah ning amanah tanggung jawabe ki abot tumrap banger bacin butek bening bejo cilaka mulya rekasane wong sak negara. Ning nyatane tak sawang para kawula akeh sing padha sambat ora kuat mergo anggenmu rina wengi ngumbar karo angkara murka. Kejaba saka kuwi mung ripalungguhan iki aku bakal nyuwun katerangan sing bener lan sing nyata. Janjane negara Ngastina iki hak wewenange para Pandhawa apa Kurawa? Yen pancen hak wewenange para Kurawa dasare apa? Yen pancen iki hak wewenange para Pandhawa, kenapa kok sing dadi ratu ana kene dudu Pandhawa? Aku nyuwun wektu 5 menit ndang wangsulana. Yen ora enggal kok wangsuli tak ora arik kraton iki engko. Agyatri sang kapirang rinangkul kinempit kempit do sang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang nesing tias ya si tukang kudu kering ya si tukang kudu garing Putu Kungger wong gagah Antasena. Panjenenganmu ki sapa? Pendhita Sukalima Begawan Durna aku iki gurune bapakmu. Bapakmu ki nadyanta wong kodo karo sapa-sapa ora gelem nyembah karo sapa-sapa ora gelem basa yen karo Durna ki brangkangan ngerti ora kowe. Mula ripalengguhan iki kowe manuta karo aku ora perlu kowe ngrembug kamukten negara Ngastina kuwi dudu perkaramu. Iki urusane wong tuwa, urusane para Pandhawa karo para Kurawa. Liyane Pandhawa Kurawa ora entuk ngrembug. Yen pancen pepundhenmu para Pandhawa kepengin njaluk lan kepengin maneges nakokake bab kamukten negara Ngastina, aja kongkonan karo bocah wingi sore ning Pandhawa kon teka kene pisan, ayo rembukan karo Durna, ayo rembukan para Kurawa. Liyane Pandhawa Kurawa ora kena ngrembug karo lakon iki. Paham kowe? Dadi sing kena ngrembug babakan kamukten negara Ngastina iki mung Pandhawa karo Kurawa. Ya, mengko manut kandhamu ning ngarep sing kena ngrembug mung Pandhawa lan Kurawa. Ning nyatane kok malah ditambahi karo Mbah Durna. Tegese kuwi ora adil yen aku genah anak lanange Kanjeng Rama Werkudara. Yen kowe iki Pandhawa ya dudu, Kurawa ya dudu. Kowe iki sejatine lak manut sejarah dudu wong Ngastina. Kowe dudu wong tanah Jawa. Kowe nang kene iki wong neneka. Dapukmu dadi pendhita, dapukmu dadi brahmana, dapukmu ki dadi kiai. Ning aku wis niteni bola-bali, anggere kiai pendhita resi kaya dapurmu, kok wani ambyur ana jagate politik mesti ra kajen kowe. Lho, yan. Putu Kungger Antasena. Kowe iki bocah wingi sore sing urung ilang pupuk lempuyangmu. Mula sak trepe lamun to kowe ora ngerti babakan sejarah Ngastina sing bener. Saiki tak jlentrehke sing wijang lan gamblang ya ngger men kowe ora kleru. Yektine negara Ngastina iki sing duwe hak wewenang ora ana liya kejaba pepundhenmu para Kurawa. Dasare apa tek kaya mengkono? Biyen kuwi sing dadi ratu ana Ngastina kuwi Sang Prabu Abiyasa utawa Prabu Kresna Dipayana. Nalika semana Sang Prabu Abiyasa bakal
mendhita ning pertapan Saptawarga banjur lereh ke Prabon misuda marang Prabu Pandhu dadi ratu ana Ngastina. Lah wiwit lelakon iki sing kleru, lelakon iki sing wiwit bubrah, lelakon iki sing direka si Abiyasa ki putrane ana 3. Sing mbarep ya kuwi Sang Adipati Destarata, angka 2 ya kuwi Pandhu Dewanata, angka 3 Raden Yama Widura. Manut pranatan, manut paugeran kudune sing dadi ratu ki lak anak mbarep. Ning kenapa kok malah njliwar ning anak nomor 2 ya kuwi Pandhu Dewayana. Wiwit kuwi pancen wis direka daya direkayasa. Sing kudune Sang Destarata sing dadi ratu banjur njliwar marang ya kuwi Pandhu Dewanata. Tatanan Ngastina wis bubrah. Ning kowe kudu ngerti sing darbe hak kewenang sejatine ya Sang Destarata banjur tumurun marang Anggir anak Prabu Duryudana dudu marang Pandhawa. Dadi sak lengsere Mbah Abiyasa kudune sing dadi ratu ora ana liya Sang Adipati Destarata. Mbah Destarata. Iya. Sebabe ki anak mbarep manut aturan ning ngendi wae dadi ratu ki syarate kudu anak mbarep tur lanang. Gusik. Simbah Sengkuni ngerti apa ora syarate wong dadi ratu ki apa lan ana pira? Aku patih mesti wae ngerti. Syarate ana pira? Ana 3. Apa wae? 1 ratu kudu wibawa, 2 wicaksana, angka 3 kudu santosa. Maknane santosa ki piye? Maknane santosa ki ratu kudu santosa lair batine. Santosa lair ki tegese piye? Ratu ora kena nandhang cacat. Lah, saiki aku tak piye? Syarate wong dadi ratu ana pira? Ana 3. Apa wae? Wibawa, wicaksana karo santosa. Maknane santosa, santosa lair batine. Santosaning lair ratu ora kena cacat. Lah, aku tak nyuwun prisa, Mbah Destarata ki cacat apa ora? Iya, cacat. Cacat piye? Picek. Yen wong caca netra, wong wuta ngono kira-kira kena dadi ratu apa ora, Mbah Sengkuni? Anu wedange ndang diombe selak dikrubung semut engko ngger. Wedange ndang diombe. Aja nylimur, aku butuh katerangan sing gematro iki. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadange Riyan yayah tunggilipu swita mring Sri Goropati Antasena lakna mripatmu jerengen gobokmu diwanwake iki pakmu gedhe ing ngawangga ya kuwi Basukarna. Ora perlu kowe kakean gunem sing tanpa guna. Sing cetha wae bebeteng negara Ngastina, bantenge wong Ngastina. Senopati ning praja ora ana liya kejaba mung Basukarna, mula kang mangkono. Yen pancen kowe bakal ngancik lan ngucik ngrembug kamukten negara Ngastina, ora perlu kowe rembugan karo sapa-sapa ning Maragage metu njaba golek papan sing jembar. Pinter jebol dadane Karna. Ha metu njaba jan ora dawa umurmu. Lewar ngawur
Babar pisan Randugawana. Aku ki nelayan Ngamarta. Kene iki wewengkon negara Ngamarta. Lah kok iki ana wujute makhluk sing gegirisi. Mesti kowe dudu wong Ngamarta. Ora perlu tetakon babakan kuwi. Sing baku lautan kene dadi hake wong sangga langit. Wong Nusa Kambana ora bisa ki lautan Ngamarta. Gaglak pisan wae. What? Oh. Candrané negara Ngamarta kaya ketaman Badra Irawan. Badra rembulan Irawan mega. Cahyane rembulan endahing sanghyang candra ingkang ketutup mendung. Gari nyindra para hasta. Hanjegreg datane bah nenggih Narendra Agung Ngamarta. Sri Punta Dewa Tanpra benten kaliyan panenggak Pandhawa wong agung Jodipati. Miwah ingkang rayi panengah satriya Madukara Dyan Harjuna amung kendelan kewala. Nadyanta angregem panguwasa bumi ingkang jembar. Parandene sithik mbaka sithik tansah digrogoti dene wong manca praja ingkang jahil srakah lan dakah-dakah. Wadananira layu kum
kucem raknya maratani kadangipun Kakang Dimas Werkudara apa dene Dimas Bagus Arjuna rumangsa nyangga dosa lan gendhong kaluputan ingkang gedhe sakwuse Puntadewa pinercaya dadi ratu ning negara Ngamarta ning nyatane ora bisa ngayomi marang para kawula gedhene njaga marang utuwing wewengkon negara Ngamarta. Siadi wis ngerti, wis marambah makaping-kaping. Embuh wiwujud samudra apa dene wujud daratan lan uga malimbare wujud pulo ing laladan Ngamarta. Sing marambah makaping-kaping didaku dening wong Mancapraja ingkang sateman wis ana siji loro laladan Ngamarta sing kudu ucul saka pepangkoning praja Ngamarta Yayi. Mula yen ditutup-tutupake kaya mangkene tegese para sepuh biyen anggening gayuh marang kamardikan direwangi toh jiwa raga ngorbanake nyawa kanggo ngreksa marang utuwing bumi Ngendraprasta. Bareng ripalungguhan iki Pandhawa mung kari nglungguhi klasa gumelar, mung kari ngreksa lan ngopeni wewengkon utawa wilayah wae parandene gagar wigar tanpa karya Yayi. Barep kakangku upamane negara Ngamarta mligining bab samudra katon ringkih tanpa duwe daya tanpa duwe kawibawan kuwi wis memper merga nganti ripalungguhan iki yen bab daratan wis dikuasani wis dipandhegani karo anakku Si Antarja ing bab ngantariksa utawa gegana wis diayomi dening anakku Gatotkaca. Nanging nganti ripalungguhan iki durung ana senopati ingkang ngreksa ning lautan kanggo njaga marang keutuhane bumi Ngamarta. Merga pancen durung ana wujude prajurit utawa senopati sing duwe kaprawiran lan keluwihan mapan ana telenging segara. Sorote pandam sumuluk amadangi jroning pasarean wong nani wadana remu kalingan ngangkrangen sang biak manah engkung sumungkem bala kang tumingalat sampuk samya medali lir dadet wileting kota kawangkung mangun sang niti awula nuwun
Nyuwun pangapunten Kanjeng Sinuwun dene kula seba tanpa piniji nilar dumateng tata krami. Yen ora kleru pamawasku iki prajurit ingkang mandhegani ngreksa lautan negara Ngamarta inggih kasinggihan. Ana apa? Ngaturaken kedrawasan babar pisan boten dugamana. Bilih Ripalungguhan samangke samudra negari Ngamarta wonten bab ingkang aneh-aneh lan elok sanget. Karana wonten wujudipun denawa kalih ingkang mapan wonten telenging segara ingkang wujudipun menika gegirisi. Boten namung ambadok wujudipun Burontaya ning para-para nelayan ing sami misaya mina wonten mriku ugi dipun gaglak dening buta kala wau. Kuning angin ukur akraning arga kura kurnitorek kiri-kiri orek bumi prakempeta padula mangambak-ambak udan dreswor lan lesus enak negaramu Ripalungguhan iki disepelekake karo bangsa liya Antarja karo Gatotkaca melu karo aku nyemplung segara. Yen disawan kaya bocah kudu malang kadak ning tengah dalan sapa tambuh marang aku jenengku Antasena wong gedhe dhuwur sapa Panenggak Pandhawa satriya Jodipati Werkudara wah bapakku kowe pirang perkara ngerti-ngerti kowe ngrangkul karo aku kowe wong tuaku sing wis ngukir jiwa ragaku Pak aku anakmu lanang saka ing dasaring samudra ibuku Batari Urangayu jenengku Antasena senane bapak mula Ripalungguhan iki aku goleki kowe kowe bapakku wis ngukir jiwa ragaku bektiku katur ya Pak.
ngawur ngawugawan. Ora sudi Werkudara duwe anak wong degleng kaya dapurmu. Sawangen anak Werkudara iki loro Antarja karo Gatotkaca gagah pideksa Jatmika. Ngerti karo tata krama, ngerti karo udanegara bisa basa. Sing iso basa sapa? Anakku loro ya Antarja karo Gatotkaca. Lah kowe iso basa apa ora? Ya pancen aku ora iso basa. Kudune yen kowe duwe anak Antasena sing ora iso basa ngene iki pas. Bapake ora iso basa, anake ora iso basa. Bapake ora iso nyembah, anake ora iso nyembah kuwi pas. Ewadene kowe duwe anak sing jenenge Antarja Gatotkaca, pinter basa tur antenge kaya ngono kuwi. Ki kira-kira anake Werkudara apa anake tanggamu kuwi malan? Nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus Ripalungguhan iki ngamarta nembe geger kahanane nembe kaya mengkene parandine ana bocah murang tata kowe nyepelekake karo anak-anak Jodipati nganggep aku lamun to dudu tedake Rama Kyai Werkudara nyatane ngono kowe iki gantenge kaya ngono tur ya kebak tata krama iso basa kowe alus kaya ngono sing pantes dadi anake Rama Werkudara ki aku diapurmu. Jayamrata gerbuten aku yen pancen ngaku anak Rama Werkudara kudune duwe kadigdayan duwe kapejaji tapi ngono Gatotkaca kowe iki dulurku tuwa mongko dulur tuwa ki wakile bapak dosa apa sing tak tampa yen aku wani karo Kakang Gatotkaca lambene Wang para kingkin lir manguswa kang layon denyo ilang memanis wong edan bocah degleng katekno gobokmu Ripalungguhan iki Werkudara bakal netepi jejiban anggonku ngatonake lelabuhan karo nusa bangsaku. Mula aja ndok guru-gudhuh.
Ripalungguhan iki aku ngeman karo kowe minggat. Janji murang tata tetep ngetutke Werkudara. Aja getun keduwung lamun tak odel-odel wadukmu ngangge kuku Pancanaga. Aku anakmu tenan lho, Pak. Wang-wang punta kumpul patang gedhe sayang wangkara kadanira mobat mabit uta orang tata sing wanung ganggu gawe marang kamardikane bumi Ngamarta lantaran ngorak-arik ingkang mapan ana telenging samudra. Ripalungguhan iki gelem ra gelem Werkudara sing bakal jegur lan ambyur ana ing segara iki. Endi makhluk sing murang tata dan ora dawa umur. Bapak, kowe kuwi nadyanto satriya sing surasekti mandraguna ning kabeh kuwi duwe keluwihan dhewe-dhewe. Yen ana daratan mbok menawa kowe pepethingan ning lamun tana telenging segara iki kowe becik pinarak sing prayoga perintah karo Antasena tak rampungane bocah ngerti apa kowe. Anenggih Sang Bratasena wis ambyur telenging segara ngupaya raseksa ingkang nggura godha marang katentremaning samudra ingkang mapan wonten ing laladan Ngamarta. Kang mangkono goreh rongeh dedrek. Weh Prabawa gara-gara Jawi Wetan.